kangen ngomong kangen rasa tukaran nae mbok di hubungane. Arek iki lumayan lho. Lumayan masa ndek kaya ngene suarane penak ya. Padahal didelok wonge kaya tong. Suarane penak aja. Tong matamu. Ora ning ngono, Prof. Ora lan nesu, Prof. Dek nek tukaran ki mah aku ora tukaran. Pokoke khusus kowe ning kene tak kon nyanyi sing penak-penak. Paham ora? Model-model kaya kulkas 2 pintu kok. Iya. Nadane aneh-aneh. Sing ki lho. Aku ngenteni. Sing penting macem. Aku ngertenimu. Kurang leku. Coba dengan kesedihan, Prof. Sedih, Prof. Ngenteni karep. Nangis, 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 nangis. Aku yo Nangis, Prof. Nangis, Prof. Terus. Lirek-liyane. Nesu, Prof. Jancuk. Iki gak kreatif. Iki gak kreatif. Gak iso, Mas. Iki munggah dhewe gak iso. Gak iso munggah, Mas. Sik. Ya ampun, ya ampun. Iki las depro mesti ra iso munggah. Wes, Ya, wes, wes ya, wes, ngono ya. wes. Lagune ku ya. Oke ya. Iya, oke. 1 2 ya, bisa ya. Prof, 1 2. Yo. 1 2. Yo. Iya. 1 2, setuju? Oke. Ya, 1 2 bareng-bareng masih bersama Probo Rini si Garalon. Ya ampun, si langsing ngono lho. Bareng-bareng ayo yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng-bareng karena pada malam hari ini khusus Anda semuanya yang ada di sini. Wis sabubo winye katresnanmu kanggo awakmu. Wes tak pupuk katresnanku kanggo awakmu. Cah wedok rungono. Goblok. Aku tuku lemu urip ayem kanggo sirahmu. Asik. Aku percaya Wine tresnamu mandes mantep ning atimu. Apa kurang
pada malam hari ini masih lanjut apa lanjut?